Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah. Ora lenggah kakung miwah putri kang tansah sinongsong karahayeun. Monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana ing kalodhangan dalu menika kita taksih kaparingan bagas waras kalis ing sambikala sehingga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Sesepuh wini sepuh ingkang kasepuhaken kang tansah agung mastuti dhateng pepoyane kautaman kinarya tepa palupuning putra wayahe kang tansah ana ing pamamasabda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Bapak Ustad, Bapak Kiai, Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu cumaket sumanding kitab wahyunipun ilahi ingkang dados tuntunan para santri kang tansah kula bekteni datan kalumben pangembating satur nagari kang dados pandem-pandeme kula dasih Bapak Lurah sak prangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kula sak kanca saking campur sari Kestina Jepara Sekar Gumelar membela yang bayar. Aturi panglipur kunjuk dumateng sedanipun ingkang bilenggan tamu undangan ingkang hamuku gatinun inggih Bapak Khairul Naim dalasan Ibunda Leni Rizkawati. Ingkang kalodhangan dalu punika ngaya jejiban dados sang sepuh kula kramaken putra kinasih ingkang asma Muhammad Nur Alvin Saputra ingkang sampun hamboyong Roro Ayu Fatma Yada Udia putri Atmojo saking pemunden kawula Bapak Ponda Bagus Jayatri dalasan Ibunda Siti Al-Fatah. Mugi-mugi risang tematen sarimbit ingkang sampun kadhawuhaken dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tetep sak omah ora bakal pisah nganti yaumil kiamah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Matur sembah nuwun kunjuk dumateng sedayanipun. Dalu menika kasunungkuyung dene Elbas Audio OP Production matur sembah nuwun. Mugi-mugi ngantos paripurna ning adicara. Ugi kasunungkuyung dene kanca-kanca PDS padha sedulur. Mugi-mugi dadosaken rena ing penggalih. Ugi kasunungkuyung dene Widyawati cacahipun Catur Widyawati. Badhe kula tepangaken setunggal bapak setunggal ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju sasana paharyan. Angka kaping sepisan
widodari kang mijil saking Laladan Sragen wonten diajeng Ica Sri Tanjung jumeneng wong ayu. Kasusul Widyawati angka kaping kalih ingkang mijil saking kutha Ukir Jepara wonten diajeng Dewi Nurista jumeneng wong ayu. Angka kaping 3 widodari ingkang mijil saking Laladan kutha Atlas Semarang wonten diajeng Lia Waroka jumeneng Nduk. Pamungkas dalu punika Widyawati ingkang mijil saking Laladan kutha Batik Pekalongan wonten diajeng Selvia jumeneng wong ayu. Lan derek tetepangan kula pribadi MC sing paling mbarik dhewe sak Indonesia idaman kaum hawa. Dua seralalala kanthi sesanti salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu, tut puri handayani terus karya tatane bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Atur pambagyo saking Campursari Ringkesnya Jepara Sekar Gumelar membela yang bayar. Kasih yang dene UP Production matur sembah nuwun, Elbas Audio, PDS nggih padha sedulur diajeng asdenipun ingkang tilenggan dadosaken rena ing penggalih Sukamari Suko saking Campursarinya Indonesia Sekar Gumelar membela yang bayar. Campursarinya apa Nduk? Sekar Gumelar. Jargone apa Nduk? Membela yang bayar. Campursarinya apa Nduk? Sekar Gumelar. Masukkan cok.
wonten diajeng Selvia, wonten diajeng Lia Warung, wonten diajeng Dewi Nurista, wonten diajeng Ica Sri Tanjung. Ugi wonten Kang Mas Duok Seralalala. Kanca-kanca seniman-seniman Jepara matur sembah nuwun ingkang nderekaken Sekar Gumelar. Mugi kunjuk dumateng sedanipun ingkang pilenggan ingkang prayogi sugeng Habib Pasubote ingkang sampun dipun aturaken, sugeng Hamirsani kanca-kanca saking Sekar Gumelar campur sarine Indonesia. Campur sarine pondok Sekar Gumelar. Jargone apa, Nduk? Mondela yang bayar. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar. Masukkan lo masuk. Matur kenging panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk ingkang ha menggugati nuninje dalu punika kersohan nimbali kula